Sugiono. Heh? Bapak. Ya Sugino ki duwe kanca Sugiono ngeyel. Ora tau ngerti kakane. Kok sik Mas, iki aku ijek dadi mak erot lho. Oh isik ta? Ijek Jumi pira? Juni ya 50 Mas, 50. Ya no. Sik, ora terimaku Pak Roger mang tambah itu, Pak. Ora ngono. Apa lho Mas? Malah ngopo lho kok ya ndadak repot-repot karo kancane. Kok dudut bareng ngono ngopo to? Hah? Alah, mbok sing sampurna apa ora enek? Wong wis anu barang. Sorry ya Mas. Sorry. Apa? Teko omah buka warung aku Mas. Rokok iso komplit ngene iki. Saka jiwa ragane Dewi, anggere aku jaluk syarat. Apa syaratnya? Syarate aku kudu ditukokke anu Mas, kinang lintingan sing awujud abang-abang. Zaman no Gen Z tok ya. Kinang lintingan? Wujudnya abang-abang. Ya nyuwun. Aku ora duwe kok. Lah piye? Lah terus piye nek ngene iki? Ya mbok, kene wilayah warga Bentangan ya nyuwun rupiah Bentangan. Aku ora duwe. Pak, aku anu Mas, aku jane pekewo banget. Anu, wow niku Pak Warsito Mas. Alah sing anu apa Mas ngarak awake dhewe kan. Oh. Ngarak awake dhewe Pak Warsito. Iya. Baris kaya upacara. Pak Warsito lenggahe wonten. Pak Warsito baris apik kae. Nah iya, Pak Warsito Wilujeng Dalu Bapak. Ngersake tembang nopo, Pak? Ngersake tembang nopo? Kangen nih Keri. Oh nggih, biasane Pak, kangen nih Keri ten Ilen Nggon terminal nih, Pak. Biru, Pak, ngoten niku. Biru. Oh, abang ki siap langsung melek aku, Mas. Oh, jenenge Dewi Netro Hartono iki. Pak Warsito, Mas. Pak Warsito lho, Mas. Mas, matur nuwun. Nggih. Mas sinten niki? Oh nggih. Mas. Masya Allah. Nggih, Mas. Pak Warsito. Pira? Sembodo tenan 100. Pak Warsito mangke dipun. Berarti koncone Pak Sugino. Pak Sugino. Saiki aku sisan ya Mas, heeh. Iki Pak Sugino karo Pak Warsito. dadi amale dicatet ro malaikat sumben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jumi kowe jek ning neraka apa swarga Mi? 100 lho Mi. Ning lawang kok. Ya ning swarga ning emper nek udan tampu ngono lho. Jumi tambah ana ben ning swarga Mi, tambah ana. Wis matur nuwun kok ya terus malah Kandane lah iki. oh isi. Ana dewa nganglang cak. Iki Kak. Mas sinten iki? Apa Mas? Robi. Mas Robi. Ya, tiket swarga lunas Mas ya, masuk. Masuk. Tiket swarga kok lunas ki tegese kepiye? Swarga jajar Nabi Muhammad 100.000. Oh, Jumi pikiran lo Jum. pangapunten Pak Daslan ngersake tiket swarga mboten? Ngeten niki Pak. Pak Daslan lho Mas. Piyayine ya sembodo terus. Oh, asmane wis Daslan kok. Daslan Das tegese. kuwi seneng lan kuwi memberi tegese seneng sedekah. Iya. Gelem Mas. Piro? Nek 200 iki jenenge apa iki? Berarti ya swarga posisi diambil oleh Pak Daslan, yang lainnya neng emper. Ya. Ya tadi yang 100 tambah lagi. Ngersake tembang nopo? Pak Daslan. Apa? Awit biyen ora ganti tembange. Apa? Oplosan. Weh, cak. Nggih, siap 200. Mas. Ngapunten nggih, Pak. Jenengan nek nyuwun didhisikke mang imboi 100 mawon. Lah pripun? Pengen dhisik napa gandul? Ki diwaca sik. Piye, Mas? Wonten nawala. Assalamualaikum WRWB. Waalaikumsalam Bu RWB. Kepatak. Kepada. Ada.